pancing ruwet iki. Ayo to, Pak. Malah teko apa to? Pancingku ruwet iki lho, areng mancing kono arek besik kok dadak. Yo ayo aku mangkat wong loro pancing ruwet iki lho. Oh, teki pancing ae Pancing lho. ruwet ora karu-karuan kok malah. Ora ndang-ndang bendang rampung kok. Jinge ruwet ora karuan. Nganu, kowe Ngapone? besi wae aku tak mancing duwi lho ngono. Wae gedhi. Ngono iki lho. Halah. Jen. Duwi teh dilut. Suwi-suwi. Ya. Kok mancing kok. Lah wong iwak gedhi kok nyeh enak wong dangir iki. Oleh opo wong dangir panene lho sik besok. Kene iki lho iwak gedhi ngene wong. Wong ora enak gini iki nek iwak. Kutuk apa-apa iki. Yang meger-meger ning kene harapan oleh iwak gedhi kok malah muni ya. Kaya apa ngerti duh malah ruwet neh iki. Jur. Menes penak irae. Ram kok ono megawe wae balik kok gek balik kok malah. Wong kok sik ket mau gurung teki pancing, ngene iki ora rampung-rampung to. Suwine. Pak. Ayo lo, gendang. Kok muni ae. Iya sik dilut. Pangan urung kok muni ae. Wong kok suwi men lho. Yo randang rene-rene. Tak parani lah. Ora sabar aku. Wong kok mancing sing dipikir megawe ora, ngajak mangkat isuk malah gur mancing. Wong kok jengkel iki. Wong kok. Aduh apa kerjane gur mancing. Lah iki wedhus, sudah. Mangkat isuk ngajak nganu lah kok malah gur mancing. Apa-apa koyo ngene anu kuwi. Entok ora malah. Mocang mancing. Ajar kowe iki. Lah wong anak wong kok iso jegurne koyo ngene. Ya aku ket mau kon besik-besik dhewe mancing. Besik dhewe piye? Enten suwi ya Ram. Iso koyo ngene nganti anakku iki. Kapok lah salahe. Bukane ngewangi kok malah. Piye kowe iki? Karepmu iki piye? Entuk ora ndi entuke tak tekon aku. Ya wis dipangan sut-sut tok malah. Pangan apa? Wong lho kowe iki. Entuk ora kok. Nganti koyo ngene kopo-kopo koyo ngene iki. Alah yo kapok rasakno. Des tenan kowe iki. Alah nyapo omong aku ora salah kok. Oh. Salah ki yo sampean kuwi lho. Jak mangkat isu. Jan. Kasakno. Kowe iki apa? Wong wedok kaya ngono. Alah wong wedok apa sampean sing salah. Tapi aku kasar kok. Diomong aku wong lanang kasar. Terano sampean sing salah kok. Salah ki ya sampean kuwi lho. Kopok kaya ngene iki. Kapok to. Nah, ora arti gayan gur moncang mancing. Moncang mancing apa? Kowe tak jegurne kono sisan tengku. Mancing entuk ora. Wes kono gek di enake besikane kae. Alah, ora dirampungne kowe kono. Giyah arep balik. Balik apa? Kono gek di rampungne. Pancing kuwi piye kuwi? Alah ngurus gua ae wi. Kok suwana. Alah wong kok ket mau diomongi ra. Kaya ilang kesabaran. Ilang. Tak iki tenan. Ya wis kono rampungno besikane. Alah. Aku arep balik nang pasar. Wong apa-apa galak pasar kono nang itu apa-apa. Wong kok malah pasar ae kaya. Ya sing salah yo sampean kuwi to. Mau mancing. Entuk ora. Wis iki kan. Entuk ora malah piye jawabmu iki? Kali bareng nang wit kene kowe. Tak kali genten iki. Wis ki rasakno. Sisan nyemplung kono, karo iwak kono. Rampungno besikan ngangkar balik. Wong kok. Terus tenan kok. Wong kok. Pancingku ning ndi mau? Jur pancingku. Mancing gondol menemen malah. Duh. Malah kena tunggak. Sedus. Apes. Wong wedok. Desok tenan wong wedok emang. Lah.